مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو حبيب الذي ترجى Saderengipun pengawasan kita kawiti nyuwun barokah doa maosan surat Al-Fatihah kagem Bapak Darmanto. Semoga dalam mencalonkan menjadi kepala desa Jatisobo dikabulkan dan menjadi kepala desa yang jujur, amanah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ala hadiniyah wa kullu niyatin salihah jami'ah. Nawaina ala ma nawa Bapak Darmanto annallaha yakfi jami'a hajatahu dunyawiyah wa ukhrawiyah khairaha bi barakatil bariyah Sayyidina Muhammadin khairil wara sajiyah wa ala ma nawa ahlu qarya Jatisobo wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah, mugi-mugi punapa ingkang sampun kita waosan surat Fatihah Allah menjabai sedaya doa-doa kita, hajat kita, wabil khusus niatipun Bapak Darmanto mugi pinaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang kula tresnani, kita aturaken waosan syukur kita dumateng Allah, dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi sakada-kadahipun kelawan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Ugi kita aturaken waosan syukur dhateng Gusti Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi sedaya wau ditambahi barokah, ditambahi manfaat urip kita wonten alam dunya, dumugi wonten ing akhirat pinaringan bahagia lan selamat. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam kunjuk datang Gusti Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang kula tresnani, nglanjutaken keutamaanipun istighfar.
Kalau istighfar melanjutaken malih keutamaanipun istighfar. Bila istighfar menika memang gadai keutamaan ingkang kathah, gadai faedah ingkang kathah, ugi gadai kesainan ingkang kathah. Namun dibalik manfaatnya yang begitu kathah, fadilah lan anugrahi menika wonten syarat ingkang kedah kita lampahi supados maos istighfar menika saestu maringi perubahan dhateng kula kali panjenengan wonten ing setunggal menika manah kita nomor kali ini pun dalam kehidupan sosial, baik kepada keluarga, kepada tetangga, kepada teman. Ternyata bacaan istighfar itu, dibalik sedikitnya bacaan itu, manfaatnya sangat besar sekali. Mula saking pentingnya wawasan istighfar itu, sampai-sampai setiap habis sholat dikengken maca istighfar. Astagfirullahaladzim ping telu gitu. Astagfirullahaladzim astagfirullah. Nah, cuma pertanyaane kula kali panjenengan menika sak menten sampun maca istighfar nanging dereng saged manjing wonten manah kita sehingga dereng mlebet wonten ing tujuanipun zikir dhateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika tatmainnul qulub. Menawi maose menika syaratipun kirang kok menawi utawi dereng ngertos, sehingga yang kita baca ini biasa-biasa saja. Sing diwaca istighfar itu biasa-biasa saja. Coba kalau baca istighfar niku kados dituntunaken kali Gusti Allah. Wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Bacalah istighfar olehmu, maca istighfar Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Namun ojo sekedar diwaca. Summa tubu ilaih. Mongko kari-kari ngiringono taubat saka sira kabeh ilahi maring Gusti Allah. Membaca istighfar diiringi kali taubat. Nah niki, maka rasanya istighfar itu kuat sekali. Dzauqul zikri, raos zikir yang paling dalam, ketika ada rasa taubat niku kuat banget rasa ning jerone ati dari istighfar yang kita baca. Nah piye carane? Carane maca istighfar nobati dhateng kesalahan-kesalahan ingkang sampun kita lampahi, sing disengaja napa mboten sing disengaja, sing dingerti napa sing mboten ngerti, sing gedhe napa sing cilik, sing wis biyen napa sing sakniki. Niku mak istighfar. Gampangane misalkan sampean zaman semonten nate ninggalke sholat karo wong tuwa, durung dikenalke ibadah, durung dikenalke sholat, durung dikenalke poso. Ana yen wae Ramadan ra melok poso, melok riyo. Wong yo ono
Ketoke sampingi kula niki sing lambe putih. Ketok. Maca nggih kulo ireng. Yen nate guru. Apa cetok. Lah niku zaman semonten ya Allah, nanti ninggalke salat, nanti ninggalke poso. Terus sampean maca istighfar niku sampean barengaken taubat sing kesalahan biyen niku sampean tinggal. Masya Allah. Ya Allah, Bapak Ibu ingkang kula hormati. Astagfirullahaladzim niku langsung gerentes nang ati. Langsung gerentes nanti. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Sampai zaman semonten eling tau bentak wong tua sampean. Oh, wis dipenakno karo anak. Wis dimasakke. Hari mangan nyocot wae. Saumpamane karo wong tuwa. Sampean eling ngomong ngoten niku, Mang. Astagfirullah. Nggih ta? Nangis sampean. Merbes mili, gemeter atine sampean. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Loh. Maka dzauq rasa itu tadi kuat banget dengan sentuhan taubat tadi. Tapi nek sampean maca ora ono rasa taubate ya biasa. Mula sampean maca istighfar sampai saiki yang guyu-guyu merecing wae. Bengi tahajud ya biasa. Tahlil bareng-bareng karo jamaah. Apa maneh tahlile. Iki jelas kok mulai amplop iki. Ya mbek guyu istighfar semangat wanter. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Muncak kabeh. Gak ono rasane. Sebab napa? Sebab bacanya ini tidak diiringi taubat. Loh. Coba sampai istighfar ini mengiringi taubat. Nah niki lho. Kenapa di dalam salat 3? Kenapa di dalam rotibul haddad telu. Mboten kata-kata. Nah niki makome wong sing duwe makom taubat. Al-insan mahal khata' wan nisyan. Menungso niku panggonane lali karo Gusti Allah. Dikei penak lali karo Gusti Allah. Dikei susah eling. Ana mboten wonge? Wong lanang apa wedok? Lanang wedok. Nah, niki Pak Bu. Ya Allah. Niki awake dhewe. Mula ketika kita menyadari kita ini manusia yang sering lalai sangka ngimut nang Gusti Allah, terus kelalaian itu kelalaian itu jadi kesalahan yang sangat besar dan kita tidak merasa bahwasanya niku maksiat orang dan ditobati akhirnya biasa. Jadi regetan, jadi kotoran. Kotoran itu semakin lama akan mengerat. Ngel napa ngilangnya nih sampai kamar mandi nih kok bendina dinggo pasti ono lumute niku ngoten lek ora sampean resiki pendak dina niku mongko lumut ora trima lumut ijo sing lumutin niku sampai kayak karat kayak tayangan ngoten niku sehingga disikat biasa niku wangel ora iso dikei Green Wipol wah nggih kok sponsor niki ngoten nggih kayak Wipol niku mawon susah untuk menghilangkan kecuali direndam sik karo Wipol. Bu sejam, bu 2 jam, bu 3 jam
Lagi digosok, disikat, lebih hilang. Begitu pula dosa itu. Kalau tiap hari tidak diistighfari, mongko dosa niku wau kajengaken. Tetapi istighfar ini boten wonten bekase, tidak ada pengaruhnya, boten ngefek yang kapan boten diiringi taubat dateng Gusti Allah. Wis ngerti rasa-rasa dosa. Gak mari wae. Nekat wae, kendel wae. Wis ngerti yang kapan duwe utang gak nyaur do. Ngoten niku ya, Cik. Lho. Ketoke wong niku ketoke. Ya Allah. Nah, niku mergo napa? Mergo karate niku mang saking tebele, saking kuwate, sehingga disentuh alat apapun, disentuh obat apapun susah untuk dihilangkan. Maca istighfar biasa. Maca istighfar guyu. Nggih, istighfar bareng-bareng ambek kancane. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, tole. Wah, kita soto iki. Jadi lambene muni istighfar, pikirane soto iki. La ilaha illallah ya gak ono rasane, tetep. Walaupun dikatakan bahwasannya la ilaha illallah itu adalah sikolatul qalbi. Gosoki napa? Gosoki ati. Jadi tetep wae maca la ilaha illallah. Amarga napa? Lambene la ilaha illallah, atine karo pikirane mboten la ilaha illallah. Dadi ra ono rasane. Jadi ketika membaca ya tetep beda wong maca karo wong dikir. Lek maca niku nang lambene tok, nek dikir niku atine sing maca diestokke karo lisane terus dibuktekake karo perbuatane. Napa anteng wong dzikir niku? Perbuatane maksudnya pelaksanaannya anteng. Ya paling lek gak oba-oba niku saking enake mengikuti alunan irama dzikir. Nggih, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku goyang-goyang ngeten gak krasa. Utawa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Niku saking enake mengikuti irama, saking swara-swara dzikir ana ning jerone ati. Enak. La ilaha illallah. Ayo. Kaya sampean niku pas krungu napa dangdut koplo niku enak. Napa nih lagu sing lagi viral niku? Ojo dibanding-banding apa iki lagu ini. Aku ora ngerti jelas bae kalian. Mbok apa iku wis lagu sing lagi viral itu. Sampai ketika mendengarkan lagu-lagu kata sunatan sampai tidak terasa badannya juga mengikuti irama itu. Begitu pula sampai ketika zikir, ketika menggunakan rasa taubat tadi, maka jenengan akan menikmati seperti itu. Dan kapan gak kuat, jari ini Al-Quran, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathu imanan wa alaihi yatawakkalun. Kalau sudah di puncaknya zikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala, maka ketika mendengar ayat-ayat Allah, melihat, menyaksikan ayat-ayat Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah, sampai niki gemeter atine mah. Redeg atine. Paling tandane dredeg niku mboten napa niku gemetere ati niki mah. Saking gak kuwate nahan napa? Nahan hati yang menerima ayat-ayat Allah ini niku paling mengke
metului mripate niku. Nah, mulai kemudian suasana kesedihan itu meliputi kita, suasana haru, suasana senang, suasana rahmat ada di sekitar kita. Maka pada saat itu rasa itu idul mukminin. Niku rasane bodone wong mukmin. Ketika dia bisa berzikir dengan rasa yang kuat niku mang untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Enak rasanya. Maka dia akan rindu terus untuk zikiran lagi. Rindu terus. Nggih, rindu terus. Biasanya wong ngeten niki lek pas waktu zikiran berjamaah paling milih nang buri. Biasanya milih teng buri supaya khusuk piyambak. Oh, ngantuk. Ya Allah, niku penak, betul. Maka dia akan rindu pingin terus. Jadi kapan iso ngoten niku? Arep zikir bareng-bareng utawa zikir ijenan padha kabeh. Sebab napa? Sebab dheweke niku wis iso ngrasakno zauq ketika dia zikir. Bareng-bareng la ilaha illallah. Ora nangis dulu paling ya metu minine. Lek bareng-bareng lek sampai nggo nangis banter ya izin lah. Tapi lek ana omah monggo sampean bengok-bengok karepe sampean sing penting tangga gak krungu lah. Ya Allah, niku lho Pak Bu. Ketika membaca istighfar itu tadi diiringi dengan tabarak. Terus nopo manfaatnya? Efeknya nopo? Ketika kita membacanya dengan diiringi taubat. Jadi Allah dawuh terusan yumatikum mata'an hasanah. Maka Allah memberi kehidupan kepada panjenengan mata'an hasanah dengan kehidupan hasanah yang lebih baik. Baca istighfar. Kesulitan apapun kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membaca istighfar. Man lazimal istighfar, siapa yang melazim terus menerus dengan membaca Al-Quran, ja'alallahu lahu likulli farajin likulli hammin farajan, likulli hammin farajun. Siapa yang melazimi istighfar terus membaca pagi, petang, sore, esuk, bengi, awan, seneng, susah, terus lazimi istighfar terus, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan segala kesulitan, segala kesusahan, segala kesempitannya farajan, akan ada jalan keluarnya. Setiap manusia pasti punya masalah. Napa masalah ini ku digawe dhewe, napa digawe sebab liyane, pasti banyak masalah. Setiap manusia yang hidup pasti punya masalah. Napa masalah keluarga, suami, istri, anak, keuangan, pekerjaan, dengan tetangga, dengan teman, ojo utang lah, ojo. Oke, pasti punya masalah itu. Solusinya kadang-kadang uang niku gaya maksudnya DPD, aku bisa nyelesaike dengan akalnya, dengan ilmunya, merasa pinter. Kadang-kadang masalah itu tidak pernah bisa diselesaikan dengan kepandaian, dengan uangnya. Belum tentu uang itu bisa menyelesaikan segalanya. Itu bukan penyelesaian, itu justru menambah masalah. Ketika uangnya sampean paringi, sampean terus ditulung karo wong-wong niku gelem nulung sampean amarga ana duwite. Tapi lek sampean wis gak duwe duit, atau orang itu menolong sampean bukan karena lillahi ta'ala, berarti wong niki mang wong sing lali karo Gusti Allah. Karena dia minta pertolongan bahwasanya segala sesuatu bisa diselesaikan dengan uang.
ana sing terlalu pede amarga kancane akeh. Pastilah aku kancaku akeh. Ampun. Istighfar. Maca istighfar. Nah, napa malih Bapak Darmanto niki doake maca istighfar. Puji kok. Oh, gaib. Nggih. Oh, masyaallah. Nah, niku kodame napa? Wong asli. Gagak niku mengke teng mriki wonten, mriko nggih wonten. Lho, Pak Bu. Niki sampean kepingin masalah-masalah itu sedikit demi sedikit ada jalan keluarnya, baca istighfar. Sampean duwe kreditan omah, sampean duwe kreditan kendaraan, sampean duwe kreditan nopo kemawon, baca istighfar. Pas lagi kenceng-kencengin kredit, ojo tinggalno tenang. Mumet sampai tinggal istighfar. Hah? Nggih. Baca istighfar Pak. Astagfirullah. Tapi syaratnya maca istighfar wau, napa wau? Diiringi dengan tobat. Jadi nganggo rasa tobat, Pak. Ojo ndelok kuantitasnya. Maca 1000. Tapi sampai dia pancet wae nangine wae. Tapi lihatlah kualitasnya, kualitinya. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Kanjeng Nabi niku ngajari nang awake dhewe niku gak akeh maca istighfar niku. Bar salat telu. Nggih mboten? Nggih. Ajeng rampung dikiran telu istighfar. Nggih mboten? Nggih to? Ajeng tilem ping telu. Ketoke ra maca. Ketoke ra maca iki. Mula sampe uripe ruwet. Nggih. Sebab napa? Sebab boten nglazimi niku wong sing dimaksud nglazimi niku wong ngoten niku. Nggih, baina salat dengan salat yang lain, antara salat misalkan isya dengan subuh besok. Isya dengan subuh iki kan jedahe dawa. Supaya jedahe ora dawa sampai arep turu maca istighfar ping 3. Lho, niki lho rahasiane. Sampai pinten mboten kata-kata apa. Astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwa. Tapi istighfar lek arep turu sing diajarni Kanjeng Nabi nang Hababah Fatimah niku istighfar niki. Astaghfirullahaladzim. Li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Niki sing diajaraken Kanjeng Nabi dateng Siti Fatimah istighfar ping 3 arep turu. Nah, ketok durung maca istighfar biasa gitu. Nganggo rasa. Coba man lek diantaraken astagfirullahaladzim li wa liwalidayya. Ya Allah, saya mohon ampun atas diri saya, kesalahan saya, dosa-dosa saya, dan juga mohon ampun untuk kedua orang li wali wadaya. Terus napa wau? Wali masyayikhina. Masyayikhina ini kita bahas. Waliman hukuku alena. Wali masyayikhina ini kita bahas. Tambahan para ulama. Wali hukuki alena dan orang-orang yang menjadi tanggung jawab saya. Pun mampir ke dewi sapa sing dadi tanggung jawab di sampean. Wali jami'il muslimina wal muslimat, dan untuk semua muslim dan muslimat, mukmin dan mukminat yang masih hidup atau yang sudah wafat. Loh, ya Allah, kenek kabeh. Sampean maca istighfarnya niki ciri-cirine wali abdal.
Wali abdal itu mereka tidak pernah berhenti membaca istighfar, tidak hanya untuk dirinya. Bacaan istighfar itu untuk semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek sampai maca istighfar niki kok jek ngamukan, diloroni karo menungso, diloroni karo tanggane, jek duwe benci, duwe rasa seneng, ngamuk, utawa duwe rasa dendam. Berarti istighfar niku manang lambe tok. Sebab wong sing maca niki duwe sifat wali abdal. Wali abdal niku sifat raufun rahim kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang kula hormati, yumatikum mataan hasanah. Dengan istighfar itu maka Allah Subhanahu wa taala berikan kehidupan sampean lebih baik. Lho, dungane sampean niku lho. Pendak donga niku Rabbana atina fid dunya hasanah. Gimana? Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tetapi tidak diiringi dengan istighfar dan taubat. Mula dungane ora dan cepet-cepet. Lah niki Pak Bu, istighfar niki sing penting istighfar kuat. Ya Allah, para bapak, para ibu, niki semacam 10 lah. Nggih, motor. Nggih. Nah, dulu itu kan kalau mau tidur buku dulu, setelah itu baca katanya baca buku 3 kali terus baca ayat kursi dengan istighfar. Tapi bagaimana? Mboten bagaimana, gini. Beban. Mboten bagaimana. Gini ku memang bacaan yang harus dibaca. Nggih. Niku memang bacaan yang harus dibaca. Niku sunah-sunai. Nggih. Nggih, memang urutane niku. Niki kan kula pendet sing potongane. Nggih. Nek kula sebutaken kabeh mungkin kesuwen. Ngoten? Sampun? Aku mengamalkan yang itu dulu. Yang Nggih, mboten apa-apa. Sampun? jadi terus ini ditambah itu tambah istighfar. Oh nggih. Ditambahi istighfar niku. Nggih. Niki kanca-kanca kauman niki. Ki Ageng Ruri niki wonten Pak Didik nih. Langsung. Nggih, nonton nggih. Wonten malih sing tanglet. Sampun mboten? Nggih. Sing terakhir sing istighfar. Oh, ngoten urutane. Nggih. Kalau mau tidur itu sunah-sunai nggih. Adab-adab tidur itu memang setunggal wudu nggih. Syukur-syukur lek saged salat 2 rakaat. Lek mboten saged nggih langsung mapan tilem bar wudu. Lah sing diwaca siji maca tasbih 33, maca tahmid 33, maca takbir 34. Takbirnya 34. Baca surat Al-Ikhlas 3 kali sambil tangannya begini. Ngeten. Nggih, sambil dibuka begini. Jadi kayak ndonga niku. Baca surat Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu a'lam ping 3 tampun gitu. Nah, Bismillahirrahmanirrahim disebutkeun. Ngoten. Kula tu berapa halal insan wa halal insan wa asgin wa qawmin insan nafas dan muqaddim insan hasin nasat ping 3. Seperti kula tu berapa nas mungkin nas lain nas min syarr ma sallallahu alaihi wa sallam sudur nas bacin nati wan nas ping 3. 3 sebulke ngeten iki. Ah, mantun waten ngeten. Diurape diusapke ke seluruh tubuh. Seret. Nah.
insya Allah dilindungi Allah dari kejahatan makhluk-makhluk yang berbuat jahat, dari setan, jin, demit, tuyul, gondorwo, malampir, dan hayawan, kebakaran, gempa, dan lain sebagainya. Insya Allah orang yang membaca ini penuh dengan keikhlasan, maka akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari makhluk-makhluk itu. Maka sampun kita mantut maca anas, maca istighfar ping 3. Astagfirullahaladzim pun lek iso mang sing mang. Lek dereng iso ya astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Nggih. Napa sing wau astagfirullahaladzim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat. Tawamon gawe sing cedhak wae astagfirullahaladzim pak ping 3. Gak turu-turu mungkin. Mula sampean nek ajeng tilem maca rotib. Ajeng tilem itu tidak harus mau tidur lah baca rotib, boten. Baca rotibnya bar maghrib, napa bar isya niku pun padha. Niku jagani lek pas arep turu lali, terutama bapak-bapak wengi-wengi delok bal-balan kalah jagone kesel lali ora maca nggih lho. Sampun to wau nggih. Maca istighfar terus maca sholawat. Sholawat niki nggih, niki sing kula duduhaken sing riwayat. Sing riwayate nggih Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Saged Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi. Muhammadin, Sayyidina Muhammadin, masa rapor ya Sayyidina Muhammadin. Sayyidina Muhammadin sampun an-nabiyil ummi. Ummi. Sampun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Nggih seneng kula dicatet nih. Tasliman katsira. Sampun? Ya wis sing cedhek sallallahu alaihi Muhammad. Nggih. Bar wis. 3 nggih ta? Tapi ditulis. Nggih, panjang tapi ditulis kan. Ping 3. Sampun to? Nggih, ping 3, sedaya 3. Ojo niki mboten liyane mboten napa. Nggih, tambah siji. Tambah siji. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa betul? Pun niku la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ping 3 pun mantun niku bismikallah. Bismikallah napa Allahumma jannibna. Sampun niki. Nggih. Maca durung rampung wis turu. Apik niki.
sae nggih, sae. Nggih, sae niki. Nggih, wonten malih. Jane wonten. Kok ketahuan. Nggih, nggih. Sampun? Nggih. Ngapunten nggih. Nggih, pun jam 10 langkung wonten salamanten nyuwun kepangapunten. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.